Solo Ayu Ating Popoy Audio Serah foto Deragil maju. Monggo deragil.
penyanyi tatonan tarijan. Iyo, Pak Dek Kepeng. Spesial Mas Hartono, Mas Duduk, Mas Budi, Mas Lecek, sing duwe Bandung. Oyo oyo jarene wong wis teko kono Mas Hartono monggo disawar kowe tok kok. Nggih. Pak kan dereng. Pamene ya piye ya pengalamane ketoke rapati adoh dolane. Ora ngono lho, Ge. Ya ora nesu, De, De sampean iki aku karo Yati iki mimilan mintuno lho, De. Bogel mawon, Pak, ampun kula. Oh, ditransfer lho. Aku ora perkara dhuwit aku, De. Rokok ya tak tampa. Lah iya, iki mau ki Pak wis nyuwun rekeningmu lho. Rekening apa nomor telepon kok kuwi kok? Mau ki rekening listrik dibayari setahun to mau ki. Sorry aku nerima saweran online, maaf. Tenan ki. Dikira MCTV ya, Reng. Mosok ider nomor rekening nanggone audien. Maaf. Maaf berarti ora ya? Nah, ayo terus ke. Nah, Sari mboten to? Ora, oke. Oh, bar ki dimewer-wer Mbak Sri ditanono wis Pak. Padang sawo. Aku punya sing duwe Bandung asem. Pak Mail, Manggarai monggo. Monggo Bunda ewer-ewer. Diparani ngoyo-oyo. Wong wis makan lunga penak ya Dik. Penak berbagai. Dikonteni ngoyo-oyo. Jarene wong wis teko kono. Mandek Mas mandek. Hop. Bunda ewer-ewer. Pak Nadi. Keluarga besar Manggarai aja ditampa sik salaman. Arep pamit rumangsane apa aku kira gayang kene nang Manggarai. Lah iya kok dereng salaman kok iso pamit ya Mbak Bogel. Komandane Pak Mail kok marayo. Iki nek rong iki mau Mbak Sri mau. Mas Hartono.
Lah, dicekik barang. Mas Hartono Pasar Rebo. Oh, tidan ana Manggare iki. Gel, duwite ciklak gel. Gel. Jekone dhewe. Nah, terus kowe iki. Wangin ora kabaran Mas Hartono Pasar Rebo. Asli Solo. Panjawani. Mas Men, wih, bareng sampun pepagian nyatane berluluk batine nanti waktu permis wih, ramingger tabrak atau batine jero tambah tresnane. Aku ki nek manggung karo sampean ki paling sing tak wedeni apa? Ramingger tabrak. Oh iya wing. Yo. Cah asli Solo. Ayo. Pak Tris.
sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Sembah nuwun Pak Giman. Aku kapusan karo penyanyi jadi-jadian. Regane 50 leh kumbayar kleru atusan. Regina munggah ning pucuk gunung dhuwur tiang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu rasa tergugu kamu disco ya. Mas Parno Leceng sing duwe kampung rambutan monggo nyawiji. Om Sunar Mas Tiono Mas Livit Cesar Mas Kopra
apa? Monggo setiaku atiku kepengin lelati sliramu yen tan bisa aku lilo ing luluh Bantala Cah asli Solo. tunggal malih ninggal Kastresna. Anjir, matur sembah nuwun Ibu. Aku ki mbok dina iki ketoke lagi ya, Mas. Tak rencani nggih, Bapak. Ya. Mbah Rewo maju meneh Mbah Rewo. Besar bergoyang.
pamintaku nimasito asih atut runtut tansah rerundungan ing sarina sawengine datan kenggang sak rambut lamun adoh caketing ati Nak cedak pripun? Nak cedak pripun rasane? nek cedak rada nyut-nyut Masuk nyut-nyutan toh, berarti jek normal ya. normal banget no dijijal piye Lah iki tukang kendangi jek nom ki ora normal gak nyut-nyutan ayo. yen cedak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas hanetepi wajib situasi bebraya Tala, bujleng-bujleng iblis laknat dudu karepe dhewe. Ayo cas diaturke setya tuhu gawe klasik. Monggo, ayo. aku kang setya satu Sing sayo sing rukun bocah kaya ngene bling banget ndak kuwi. Kok beling ki lho, wong wis kalem tumak minah barang kok ya cek tatone anyar saiki ning kelek. Iki mesti kelakuane ragil iki mesti. Tato kok ora tulisan, gambar cakil, asem tenanane. Mosok iki ulang-ulangane ragil. Bola cokeknya Indonesia banyak do teko iki. Ayo. Yo, nano. Mugi lestari yo
cokek kok. Pak D. Mas Bogel. Piye? Iki Pak D niki ra tanggung jawab lho. Sapa? Lah mosok aku langsung di Ya tak kancane to Dik nek mung kancane kok. Mosok ya Mbak Sri guyu ae. kudune iki seneng bareng, susah bareng. Lah iya. Lah giliran susah aku ditinggal lho kae. Mengke bolo cokek. Nggih. Medhi cokek sing iki. Mogianto ya? Apa mau? Anu. Mogianto berkahi Andi ngomong tansah intan Ono aja sohake panyu setia kula tansah ngalam apa mas? Matur suwun, terima kasih. Thank you very much. Wes iki aku. Wes ya. Iki mau diaturke rong lagu, siji lagu. mau Aja Lamis. Aja Lamis. Kaping angka lorone Setya Tuhu ki adikku lanang kru dari Fana ki ya rawuh. Ki tim ewer-ewer ki ya rawuh, kajenge lorot riyin. Slipi ki lagune apa ora njaluk lagu ki. Menawi dereng nggih pakurmatan Mas Hartono lagune Tlingsingan. Mengke Mas Budi, Mas Dudung derek lagune napa Mas? Kopral mengke dipun dangu nggih. Derek Mas Budi iki juragane CCTV. Kok Pak Mail iki ninggal katresnan disenengi mesti ya. Ya Mas Dudung kene lagune apa? Wah jan piyayi kok ya. Iki diaturke Tlingsingan sik spesial ke Mas Hartono nggih. Insyaallah. Dek Yati. Mas Dudung timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng Ayo mas iki. monggo Mas Parto Lecing Ayo mas iki. Jalanin yo mas. anake wong bangun tempe ya iyo Mas Dudung Mas yo mas. Timun sigarane ayo bangun rumah tanggane. Ayo kel iki piye. Ayo kel iki jalanin. Pakde gepeng monggo duragane klingkit sayur rukun ro kancane iya iya pengendangnya pengendang bukan urusan Kidung Srina Tokas Maran manis sehat gugah hati nenek wong bawa cak-cak kaya gak seneng yo gak seneng Dik Dik tapi sinak wanging netra
suwe suwe hangani daramaning lara pranti solaeko taman oyo nora no sada yen ra temu sira wong manis nimas manis nyoto kangkar ya kas marah spesial kagem mamiku sehat selalu pokoknya kula jan eman banget kali panjenengan sak keluarga besaripun Laras Kusumo. Semoga panjenengan sak keluarga paling sehat selalu. Monggo bukane celuk. Lho kan yang ngono kuwi kok penyanyi iki kok. Aduh, gandeng aku ki bareng mulai keluar Jawa kok malah error. Ya buka celuk ya sinden to, Dik, Dik. Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu rina wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung yati kan bisa nambati Diajeng Yati garwanipun ingsun wong ayu dalem Kang Mas Bukit
piye mungguh rasamu pirang-pirang dina gantalan sasi ora pepanggihan karo pun kakang saiki ketemu wong ayu. Nggih, kula sampun jeleng kalian jenengan kok Kang Mas. Piye? Kowe bosen karo aku? Aku kurang piye? Kurang dedek, kurang dhuwur, kurang bagus, kurang sugih. Kurang sak kabeh. Gajeng Yati. Dalam Kang Mas. Sliramu ki wanita sing tak tresnani lahir telu sing batin. Lah nek kok jebul katresnanmu marang sliraku, mung tekan semono gampang bosen, gampang jeleh. Ora Kang Mas, ora ana priya liya sing luwih bagus, luwih gedhe, luwih ganteng sangka dirimu Kang Mas Bokir. Tenane. Tenan. Bondo ngrasane atiku wong ayu. Landak sanyoto. Arep kok ana ning kene jokok-jokok ora mele. Ganteng sampeyan Kang Mas Bokir. Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku biasa iki ati susah kangen sliramu kowe ngerti Cahayu? Nggih, Mbak Bokir. Iki bogel maniane kene tumplek-blek. Sakniki sak Tenan. kabeh. Iki pepundenku Bapak Sular ki ya kepareng berkahi. Anjir. Bapak Setiono ki pinangka ketua arisan ki ya dilalah dina ki lodang. Iso berkahi Pakde bengkel duwe gawe. Pakdeku gepeng sing duwe klingkit ki ya alhamdulillah. Kuwi bos. Biyen duwe gawe ki ora nampa sumbangan malah kepara ki kabeh disangoni. Kuwi Pakde gepeng kumis kuwi. Piyayine ning nggon pinggir panggung kuwi. Kuwi kok tugase ngopeni kanca-kanca lho, Dik. Monggo. Kang Mas Ular. Siap pokoke digayengke. Oh, Kak Siti solo. Penane wong ayu. Menginta anti-anti ati susah nunggu kowe bali wong ayu Kang Mas Bokir. rasa kangen tak bisa mari ya mung yati kang bisa nambani elok pembalunge Caski ngajak ngepose Semarangan elok pokoknya ayo terus ke Cahayu Aja semangat
Yo, jos, asli Solo. Cah asli Solo. Rasane piye suwe cilik ae aku nek gagem ya wis gedhe mata mati koyo gedhe mata mati kaya ngene landak kuwi aduh gawe cilike malah suwe kuwi lho niki lho saiki slow jalan untuk tamu mohon izin biar penyanyi naik dulu mau jangkel disawer sejuta kok penyanyi ra disawer edan apa piye iki. Lah iya, sing nyawer sapa iki? Iki Palembang karo anu ki wong royal. Pak Nadi ki lho digawe ki kaya wong nadar. Arep nyawer aku gel mboten sak kata-kata. Saket-saket saiki. Oh? Ya, Mas. Jenengan Ade, saiki.
Saiki wis kepethuk kita lebokke nano bocah kaya ngene blenge rame-rame nek istirahat ngidak-ngidak wong ae ayo saiki wis kepethuk pati Pak Tris, matur sembah nuwun, sehat selalu. Bola cokek, mati cokek monggo. Gombale amoh monggo. Mati cokek sor tarok. Setyoku besok aduh
Mbah nuwun.